ayu. Ya, selamat malam Mas Gareng. Ora pangkling lah saya tambah ayune. Masa? Nggih lho tenan kok malah mbiyen ora ngene iki ya saiki tambah ayu. Lah aku diempenke koyo piye Mas? Biyen yo biasa. Oh. Saiki bareng anakku loro lho kok tambah ketok ayu ngono. Lah kok hubungane karo anakmu apa? Lah kan biyen bojoku yo jek ayu. Lah saiki Halah hamoh aduh. iki lho, cahe WA lho, nyuwun pangestu Pak kula ningali king streaming lho, bojomu ayo nonton streaming lho, ora iso mulih ra entuk lawang lho we. Ampun ngaten to, Pak. Rek terus gak entuk lawang ya ora mungkin. Sebabe? Omahku lurung dadi. Apik biyen ra ngene iki lho pertama biyen. Apik iki ya. Ya berjalannya dengan waktu. Iya, nggih. Wong lagi jer yo iki kok Pak, biasane yo pem-pem. Wah. Biasane tenggen TikTok dar-dar ning yo kuwi dipencet dhisikno. Wah, ngono kae. Nggih, niku Mbak Birgita saking Kediri pun. Sok ketemu teng Nganjuk to. Nggih, pangestunipun. Nggih, masyaallah. Sehat ya, Nak ya. Sehat, parasan yo sehat lahir batin, ra kena rada kelawu ning yo tetep sehat. Sekali-sekali pinjem lulurku apa piye Mas? Lha, masyaallah. Ya mungkin kita ditakdirkan untuk tidak berjodoh no. Lah kok iso? Lho tenan iki pomaku jodoh dadi bojomu anake dadi zebra ono. Ireng putih. Ayo ula weling. Ayo. Palaku. Ula welinge manggon tapi. Lah kok iso manggon? Lah gak paham kok sing paham gur kita berjuang. Aku ya ora paham kok piye maksudnya. Lah ya piye maksudnya? Enggak ngerti aku ula weling. Lah ya ula weling. Ula weling manggon lah, ula weling urip ya telusur-telusur ngono. Goblok. Kasih satu. Iya, nggih. Ucapkan untuk gerobokan yang hari jadi 3 abad Mbak Birgita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan selamat ulang tahun untuk gerobokan yang ke-300 abad. Tak swamplok kowe kok. Kok 300 abad kok suwemen. Nek 300 kuwi tahun, nek abad iki 3 abad. 300 abad dunyane kukut. Masya Allah. Tak ora iso sih aku sing ngisini aku ngene iki. Ado-ado tak terangne. Cindenipun mangke Birgita sarjana seni niku alumni ISI Surakarta. Bareng teko kene iso 300 abad lho. Gile ngomongnya serius lho kuwi iki. Mboten, Pak. Kula mboten maidu. Apa? Lah ngopo? Bocahe grogi alih kula. Mergane karo jenengan. Kalih kula grogi gugupe pol no, ketara banget no. Lho gugupe pol. Lho grogi bocahe. Aja pedean ngono to, Mas. Alah wong aku mau mrene anakku wis nangis geger. Terus? Bapak mangke main kali Mbak Birgita. Aduh, ojo, ndek ben lho bapak tau dirabi Mbak Birgita. Kae pasayangan kae, awake dhewe kae rung pegatan lho kae. Wow, dramane to, Mas, dramane to. Dramane anakku bojone kene. Rung pegatan lho kae. Oh iya. Anakku jene kok kae, ayo Mbak Birgita rene kapan? Udah diwarke ibu ngono lho, ayo. Ngene biasane iki ya pelawak utawa dalang atau seniman. Lekas hit ngene biasane rada aneh-aneh pancen ngono kuwi. Ning tak eleki aja ya. Niku pundi niku? Nggenku ngono pirang. Oh, nek ngene kono mboten napa-napa, nek mriki mboten kok, Pak. Oh iya, syukur kan lah. aman. Aman. Oh iya. Sik tak ndengakne menggung tutup. Oh iya, tutupno sik. Ya, 3 abad ya, Nak. 3 abad. 300 abad atau 3 tahun ngono lho sisan dibalik. Kok malah dibalik jenengan. Ya, coba. Selamat ulang tahun yang ke-3 abad ya toh, Pak. Ya. Semoga masyarakatnya sehat, Amin. hidup rukun, Amin. semoga panennya melimpah. Terus rezeki Panen melimpah piye wae nyemoni. Loh, lah nyapa? Kene gagal panen perkara tikus kok. Lah makanya didongakne kok. Oh, bener Bir. Ditungakne. Ayo. Lah nek ndongakne sing genep. Lah piye? Nek panene melingkar tikuse kon ngaleh sik. Lah panene oke nek tikuse jek ning kono ya dientekke to kuwi. Tikuse ora bakal ngalih mergo tikuse saiki dandan gareng. Lah balik to. iya. Yo sak bagianmu. Heeh. Izin neh Bir. Semoga sehat semuanya. Semoga utangnya ndang lunas. Loh, bahasan bahas utang langsung amin, Pak. Lho kuwi penting kok kehidupan kok ya. Penting ya, Pak. Masamu terus cukup ngono kuwi. Utang lunas nek go ramin iki apa ya cukup. Loh, Lah nek ra diasok lek lunas lho kapan. kuwi kan doa terbaik kok, Mas. Wong donga apik kabeh kok salahne piye to rek karo. Donga ki